kadang nek deh aku ora ndak apa pun njaluk kuduk emek iya kono raro ndang emek sing aku lu iku jago tak gak tape lu telu gak tanggung wis gak tanggung ora tanggung gak didol eh ya didol rekor telu telu lima mbok pira mang gede-gede enek sekelo lu luah lah dang mek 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 kodong apa mek gedang lur ndi iku mang apa haan ana gedang kaya gedang bener gula wong engko malah ketone bodok karo es teh ora nduwe prei es teh ogor yo enggak bu es teh seger yo lur suwe seger iku ora nek gak ngombe kae ndak Surabaya dicampur-campur lak percuma obatnya enggak ada reaksi aku ngambil banyu es langsung kuaget berarti orang apa? Ini gak lumayan. Ini tahu juga. Gak balik. Ya, sebenernya. Ceplok nelur. Terus ya.